Jengkaripun Sang Widwati saking Mrakadang Medusa. Karir panjenengan Mas Bagong ugi kadharaken panjenengan Mas Parti nami kondang Mas Kucing saking Laladan Kecamatan Toroh. Ugi kadharaken panjenengan ingkang minggah panggung Mas Baging. Nak rada cilik iki Baging nek lemu Bagong. Andheraken Widwati saking Mrakadang Medusa. Wonten panjenengan Gendok Ayu Sasa, Gendok Ayu Diah, ugi wonten Putri Bebe, ugi kadharaken Gendok Ayu Sandra. Alon-alon ya. Cah bagus. Bagus yo sak donya mlakune kaya macan luwe. Lemak-lemek ya Kang Sarwito. Yo. Kakang Tilis kawan widodari. Ingkang indah srestraning warni. Roko Mas Bagus Raden Haryo Kucing Jumangkah lumaksa sigra satata lon-lonan lampahira Cinandra katebian kadya Senopati Drawati Raden Haryo Setyadi. Wah ndonga sik ya nang. Ya ndonga sik ya sing ya sing baku ati-ati ya. Sing kuwi kabeh kuwi barang alus ya nang. Wah hati-hati alon-alon ger bagus. Yo. Oi. Ya. Oh, ya. Yo. Gebrak-gebrak. Yo. Gebrak-gebrak. Yo. Rasik ngolondro. Oi. Ngombe esek nang ya do ngombe eseknya lho ya selope anyar tas barang Thomas nyegat arep nyambi mendrik sang paketan dodol tas ya alah nendang kene ya siji tase piro iki 2000-an ya.
ndase pe ucul. Lah iya. Gelungane kok ndas. Ane ra parene ropo. Iki lho lunas Mas. Gak ana turane. Tak tresnane. Mae ador rebe susul wis ana sing kuali. Kuali. Kuali, Mbok. Kuali. Kuali Mas. Sing gendong kuwi. Ya terus ngetrapel kaya Ora sabar yo. Sema kuali. ngetrapel. Kleru Mas. Kuwi nggon busi. Ya ngono lho. Wah tenan. Jabang banyu. Menggeh tau kowe ta. Pedot. Iki engko ya pedot. Sandra Dododo. Sundul. Iki yang gede iki. Yang gede iki. Dor yo, dor. Ayo. Sandra mlaku nduk. Cek perawan mlakuke rasa gendong-gendongan. Wis manut om gak apa-apa ya. Manut nduk ora apa-apa nduk manut to ya. Iki rokan lho. Roket cedek lho. Mbok jentrit tuh malah. Roket cedek lho. Dirapetno nduk roket nduk. Awas. Iku malah kleru. Malah kleru ngisor dengkul ngerogo. Wah, isi bensin sih. Ya. Alon-alon yuk Mas, bensin entek ya. Ya. Waduh. Cium jauh barang ya. Awas. Hop. Wah. Ini lho, kleru Mas. Melorot. Iya, Kok melorot piye? rame enak iki. Apa noline kok melorot? Rame enak iki. Oh lunyu. Ya. Rame enak. Medune rame enak. Sing kenceng to, sing kenceng. Karo go gombal bareng. Oh, melenis kok. Oh, alah. golap jam. Hei, keringetmu ambune ngono. Ya, udah. Kejarian. Kuwi kejarian sik. Ya kuwi cek senggel lho, Ceng. Ora kono sing duwe lho, Ceng. Ya. Sik perawan iki ate. Malah mbok rogoh lho. Jari yo tali. kono ora. Tak kira mbok rogoh. Ya. Wes rapet iki. Hop. Dah weting nah iki. Wah. Nying. Ha, Alon-alon yo. Ya. Pindone. Oh, tanduke. Oh. Wah. Iki pilih kasih kowe. Pilih kasih. Mau rambut pangku kok loro iki mbok pangku lho. Ah pilih kasih nah karo mboke. Wis syukur. Alah. Wis bener ya. Piye rasane piye? Sikile amo. Ya. Jeji ya. Lah kae jeji ya. Ya.
Ya. Walah dimoh moh. Ah sing keri dimoh moh sing keri. Pe, iki ae. Aku ora lega aku. Jambang bayi. Apa iki? Wah, okek. Lah. Baute dol kabeh. Ah, ya. Iki roke cekak. Wis baute rontok baute ya. Cek gadis lho iki. Iya. Ya. Ngawur. Mbok brak-brekno kaya kasang kae. Awas, Raiman blas. Apa iki? Bater, wis bater pe. wah. Nyak. Loh, kok banting to, Cing? Wah, iki bar turun mesin ku nek baute dol neh lho. Oh, gak kuat. Awas roke sikile gano sikile. Sikile gano Kukur. Sikile gano ngetan. Sajake kena herpes. Sikile gano ngetan sikile. Kucing kena herpes. Ya, ngono. Jabang Nah. bayi. Iya. Wis Ya. ngadeg to, Be. Lah kukur neh rok iki. Dah, Lo kleru to, Mas. mancing ki tangane. Kok buri dah. Senengane yo. ngono. Heh. Yalah. Iya. Neh, ya. Lah, ora trimo lho iki. Iya. Wah. Awan-awan. Aku mircing. Ayo. Sampun jangkep sedaya widodari pati anggenipun panglipur katur dumateng perlenggah pertamu kakung Semana Putri saking kadang-kadang